Ya nyingul. Nah. Mutnul balik. Latihan seminggu inyo nyanyi. Oh, nek bisa no. Entek. Dalah ingkang methuk aku mentrang kaya ganti wong adeg kaya ndhe mripate mendeleng tanpa kedhepsa takon marang aku iki Raden Setyaki kowe prajurit sapa tumenggung pamegat jangga iki kekeseting Sinuhun Prabu Jalengkara tumekana kene kang sejati bakal mbondo Semar mula kowe sumingkira Setyaki ndi Semar Badranaya.
aku rasa ngucap ngrasani Semar. Aku ayo nono babu. Ngemping lorong Genjapati. Wani dening aku. Apamu sing tau deni? Majos jangkati bantanku pecah sirahmu sing olino prapteng lalis. Ras. Mati ya. Batuk lalu keparat mati aku. Mati. Udah cekal. Mati. Sabato. Bodoh pecah syahmu. Ojo Indo. Mutar. Sopo Setyaki? So Setyaki bali takon. Pamegat rikmu aku. Ayo. Widian.
Ya ampun. Ya ampun. Ngapa iki? Ih, mengsah Raden Setyaki. Lah kungfu sing tak ajarke kae kepiye? Pun lali. Nek perang ning dalan ki sira kelingan kungfu, Mbah. Waduh, lah, rugi le aku ngajari kowe. Ih, yen ngapunten. Kepiye awake? Ih. Loro kabeh, Mbah. Butuh obat ora? Obat nopo? Ayo ben awake ora lara meneh. Ih, Nah iki dilek. wah pun boten sios. Ngapa iki kok mencolot ki? Mencolot ndase. Karo mbah kok ndadaske. Ha iki emosi kok. Wah, Edian. Setyaki awake cilik ning digdayane uramu. Apa iya? Iya, anu nggih. Obat ora? Pun boten. Bali wae ngono. Sini. Wonten dawuh. Kowe wis mani maju perang apa urung? Kula niku nek bab perang niku senenge ora jamak, Mbah. Kula nek bab perang semangat. Kowe gelem maju perang, nggih purun. Mangsaipun sinten to, Mbah? Setyaki. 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 Setyaki iki wong cilik. Brengose kendel kandel sisih. Ya ampun. Brengose kandel sisih. Kandel kriting, brengose kriting. Rada kriting apa ora, Mbah? Ayo mengko nek kira-kira kurang kriting ya dikerli. Apa jenenge? Aku mau ora seneng, Mbah, aku golek sing lurus-lurus. Nek sing lurus ki asik. Dimati iki iso menggoda. Kan agek maju perang nek pancen mani. Amusra merata jaya merata. Hai. Ora jane kowe iki lanang apa wedok? Ya ampun, Mbah, mosok kaya ngene iki diunek-unekke. Mbok. Sing penting mani maju perang. Ya nek ngene iki durung sida perang karo kowe wis mundur kono. Mboten, Mbah. Mangke kula gendame. Piye? Kula gendam. Kula jaluki rokoke. Mangke kula jaluki 200. Ora kodal iki mau. Saiki wis ngendang ki umpama kok nek kowe ngono kuwi terus kono lara ati piye? Terus ninggal kendange. Kowe arep dikendangi sapa? Akapela, Mbah. Kene ndangdet. Ndang tak. Kulo gendang tak. Kan agek maju mah mumet aku. Amra merata jaya merata imbangen padha-padha. Ayo sapa wani mungsa karo aku? Gaging etok. Oh my God. Sapa, maaf? Setyaki. Hah? Setyaki. Setyaki iki musuhku. Sapa mau? Setyaki. Setyaki. Iki pemusuhku. Yo.
apa maju? Ya arep perang no, Mas. Masa wis kadung maju ra sida perang kan rugi. Apa kowe iso perang? Ah, ngece. Aku perang apa wae tak tak tung tak gendang. Apa arep nang salon sik? Mengko brengose ben kandele ki wonten padha. Ben luwih ana celekit. Piye? Ono wong perang kok dijak ning salon. Ya ampun, ya wis perang ning kene aku ya ora masalah kok, maaf. Hi, Sinten ten? ora ngerti. Ira dia kerso. Ndasmu. Nesuwe, Kong. Men. Aja kon mundur. Ampun mundur lho, Ten. Ora. Ayo wis yuk, gak perang yuk waktunya selak ngoyak. Mun ndak selak esuk. Ha, tak ketok tangane arep geseki tanganku ketok. Mbok ora usah dadak nganggo tedeng ngaling-aling. Blak kutang terus terang. Yuk Mas, yuk perang yuk. Karo Nendi. Lho, jare perang. Perang sing tok karepe iki piye? Alah, mosok ora ngerti sih. Ya ampun. Aja pura-pura polos. Aku ki ngerti kok. Perang. Perang ki jotos-jotosan. Nek iso nganti mati. Wih, serem ih. Nggak mau. Serem banget. Perang itu halus-halus dulu. Nggak usah sampai jotos-jotosan. Aku manut rasa nganggo dijotos ora apa-apa kok. Wis ya. Gak berangkat, iki wis jam piro? Alah. Lama kamu sayangku di dunia ini. Ampun irunge iki lho. Iki apa to iki? Iki ngrung sapa iki? Ya ampun. Irunge iki marake kelingan sing ora-ora. Irunge sapa? Irunge mae. Gong, piye? Ketok iki blanco. Apa? Blanco. Blanco ki apa? Blanco sote. Ya ampun dong, rasane aku salah-salah ya. Wegah aku nek kaya ngono ki mah. Ayo to, Mas. Aku ki wis maju, perang kok ora ana sing mani mungsu karo aku. Waduh mati aku, Edian. Waduh. Oh, itu. Wah, Idian mangsaipun ngedapi-dapi dibendo rampan. Tak keprok godo ya meneng wae estu. Waduh, lara kabeh awakku nek kaya ngene iki carane. Aduh. Bagong apa? Nggih sami mangsae padha kok. Wangel tenan estu. Ndurositi aku nganti kalah kok. Tenan ora? Estu tenan. Mangtosi mriki mawon mengki lak dugi mriki piyambak. Yo. Gong, sana. Yuk. Atene ndi iki? Semeneng wae kowe iki. Gong bonceng ra, Gong? Bonceng no. Iki pitih sapa? Alah, nyilih dilit. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Aza ampun. Siapa nih? Gede banget deh.
Sapa, Mas? Werkudara. Sapa? Werkudara. Hah? Werkudara. Enggak mudah, Pak. Ah, bohong. Ora percaya aku. Werkudara. Hah? Werkudara. Oh, Werkudara. Ya Bratasena. Sapa? Bratasena. Ya ampun Mas Seno, wis wae ora ketemu lho Mas Seno. Ki piye kabare? Mbiyen remangkring ning motor ha to? Sowoy. Alah mosok lali to Mas. Sukimen. Yuk perang yuk. Wah, Petro. Bagong. Petro. Bagong. Enten apa? Bagong karo Petro nendi? Non, Bagong karo Petro nendi? ini kan Mbak Pit. Pun bablas. Wah, celeng. Ya ampun kayak motor welu apa ya? Serem. Yuk Mas ya kayak perang wae yuk. Salah esuk. Waktune esuk yang ngoyak salah esuk. Innalillahi wa inna. Ya bocah ampuh tenan wis kesuduk kuku kacamata kok ya isih iso urip. Namung ketelusupen, Mbak. Lah kok ketelusupen kukune Werkudara ya gede banget. Ya ampun. Aduh. Ya ampun. Ya, ayo mundur ya. Ora darene sik. Sekarang ya wis tuwa, tenagane wis entek iki. Ngelak tangane. Aku kan ngapa iki? Petro ora Bagong mulih. Ndara Werkudara maju meneh. Ah wis mlaku-mlaku ae wis. Ora masalah. Ngene iki wae ora masalah. Ndara Werkudara. Nggih. Kae sterak kae. Aduh. Mbak ya, mbak gene kula niku nggih wong. Ora ketok cilik. Ajanten pundi? Methuke Jaya Lengkara. Wah, ayo kae rung ngurus sudah pernah ro Jaya Lengkara ya? Urung. Kenali aku. Wah, ayo. Jaya Lengkara kuwi aja mingat mungsuhmu Werkudara Jaya Lengkara. Adalah bubar maut wadya balaku. Iki sing methoke aku gagah gedhe dhuwur mesti panenggak Pandhawa. Werkudara kowe? Yo aku Werkudara. Mulane aku wegah musuh karo Setyaki lan kanca-kancane merga tak anggep cepede. Merga sejati sing tak japatine ya mung Semar karo Pandhawa. Klebu kowe Werkudara cangkemmu.
Mati ya. Edan tandang ora kudara ngedap-edapi. Wah, aing kowe aja girang-girang gemuyu kowe ora kudara. Tak lepasi jemparing Candra Wirayang. Orang lumpur aja diundang Jaya Lengkara legane atiku. Salah. Lumpruk kena pusakaku nglumpruk kowe ora iso bangga kowe Werkudara. Pandhawa wis oleh siji. Prajurit, Werkudara dibanda ndi? Janaka tak lepasane jemparing Candra Wirayang gane ati. Yo. Dibanda junjung. Yo. Amo. Iki pambayune Pandhawa. Puntadewa. Ya aku Prabu Puntadewa. Puntadewa, adimu Werkudara lan Janaka wis tak rangket, kowe kok malah mung meneng wae ora mbelani karo sedulur-sedulurmu. Jaya Lengkara, Pandhawa kuwi ibarate tiga sak petarangan. Yen siji mukti kabeh melu mukti, yen siji mati kabeh ya melu bela pati. Mula Jaya Lengkara, yen pancen kowe ngajab patiku bandanen aku dimen bisa dadi siji marang adi-adiku, aku ora bakal bangga lan budi. Wah,
Ratu klemak-lemek. Ketok nek kowe ratu jire. Prajurit Puntadewa dibanda lebokke kunjara. Yo. Amuk Sramrat Jayamrat. Jagat gelagahan bumi blis lanat panus maning jajalanat adi kuyahe Puntadewa Kudara Janaka iso mbok bondo. Ayo gagen pancen iso bandanen rangketen Baladewa. Wala dalah iki Prabu Baladewa. Sing nendhang aku ya pancen aku sing nendhang kowe ayo. Gage. Nek pancen kowe ampuh yen pancen pusakamu ampuh gage tamakno sajahe sumuk nyawamu jeleh uripe cangkemmu piye mau? Iki mau muni piye iki mau? Cangkemmu ni piye? Sumuk nyawamu apa kowe jeleh urip rasah glendang-glendang. Nek pancen kowe isih kurang ngrasake tungkakku iki tungkakku tampalno bangsat elek. Wah. Ayo, amuk Sramrat Jayamrat. Rusuh Baladewa perange rusuh parat. Edan iso njempalane aku karo omong. Wong edan rusuh Baladewa nek perang rusuh. Nanging sing tak butuhke mung Pandhawa karo Semar. Nanging kowe wis wani ganggu sing dadi gaweku. Ganggu apa sing tak ajab tak lepasi jemparing mbuh dadi apa? Hei, Jalangkara, sawangen. Baladewa mbok tamani pusakamu glo, sawangen no aku ora apa-apa yo. Maju meneh tak juing-juing kowe. Gong, nun. Sajahe sinuwun mandura kae ora krasa nek dadi macan. Endi can macan? Kuwi lho. Heeh. Ana sing nanggap sirkus po, sirkus matamu. Ya ora tos ngono kuwi, Tru. Nganu kuwi Sinuwun Baladewa. Apa? Mbok diomongi ya mesake kok ana nesu wujude singa ngono kuwi. Ya ya. Siun, Jenengan krasa mboten? Apa? Ampun galak-galak to. Gong, rene, ngapa? Ngapa? Kowe nggo kaca ora? Pengilon. Aku nggawane sepion.
Lagi spione sapa tok colongke? Mbok salene ning dalan dipepet mobil. Tak tapo spione karo tak cangking. Wis koren rene. Dia mau ya. Reng, weruh spion ra? Spion apa? Spion mobil. Sing tengen. Aja sing kiwa. Aku luwih seneng sing tengen soalé. Cetha. Ya. Balekke lho. Susah payah. Mboten kraos. Krasa apa, Truk? Apa? Jenengan mboten kraos to. Ora, lha apa? Nggih. Neng ampun nesu. Niki. Duh. Lah kok macan gede banget ki? Lah ya mesti ora krasa. Lah iki ki apa? Spion. Lah nggih spion ki gunane nggih napa? Ya kena dienggo ngilo barang. Lah nggih niki lho. Loh. Apa aku dadi macan, Truk? Lah isih tekon meneh. Niki lho. AI mengko kuwi. Ono bolo dewa ngerti AI barang. Niki lho. Niki. Lah ya iki sapa? Niki jenengan iku dados aku dadi macan, Truk. Mati tenan aku. Bro. Iki apa iki? Kok jenengan ke taman pusaka. Terus teko-teko dadi macan. Wah, Semar ndi? Semar nendi? Celukan Semar bapakmu kon rene, Truk. Kurang ajar ceket. Oke. Bendarane lagi dadi macan kesuwen kling. Gek saut saka eblek malah wis tekan kene. Pripun? Kok dados macan ajeng sirkus napa? Sirkus apane? Niku nembe iki lagi temperamen, Pak. Rasa tok warai. Kuwi lagi suhune kok suhu to? Kuwi egone isih ning dhuwur nesu-nesu terus mengko. Wonten napa? Iki kok piye Kakang Semar? Kok pewujudanku malah dadi kaya mangkene? Aku nyuwun diruwat. Lah nek aku dadi macan ngene njur Yai Erowati kepiye? Kena malah gayeng napa pasrahke kula mawon. Mboten napa kula ikhlas pun mboten usah bayar. Kula niku nek kan mengkon ngancani wah pinter kok ora jamak-jamak. Wah, Estu mengke gertun lho. Ora lah aku nek dadi macan kaya ngene mengko Erowati kepiye? lho malah nek dadi macan lah tenagane saya sentosa. Pun mboten usah malih dadi anu meleh mboten usah malih dadi ratu. Ah. Lah kene pun mangun. Mbok pengaten iki malah sangar kok. Petruk. Bagonge senengane ngono lunga, Gong. Bebutek banyu bening kowe iki. Oh, tak obok-obok. Diobok-obok airnya diobok. Wah, gene meng semono Mas gunamu. Mau dadi macan kan terus kelambine do ilang. Nah. Oh, lah sak ngono. Gong. Kira iki Bagong. Gong mbok ora diwarahi to, Gong. Apike buntute. Pengen tak ceneng. Ceneng ya? Rasah. Ora usah wis ngono kowe lunga wae, Gong. Wah. Sepet aku karo kowe iki. Wis ora sah do sembrono, aja do sembrono. Ora ya golek hiburan sithik. Wis. Bar iki wis wayahmu metu meneh saiki mlebu arana. Dandan sing apik meneh. Sinuwun. Mbok menawi pancen lakone kedangaten iki. Ning sinten ngertos paduka malah dadi pepadang. Dadi pepadang piye? Wong nyatane wujudku malah dadi macan kaya ngene iki.
Aku njaluk diruwat, aku nyuwun diruwat. Balekno wujudku meneh Kakang Semar. Sinuwun. Tegese dadi pepadang niku mangke paduka saged ruwat mala trimala paduka. Ning srenane paduka kedah nindakaken tapa ngrame riyen. Tapa ngrame? Tapa ngrame piye? Tegese tapa ngrame niku panjenengan kedah tetulung dhateng sepadha-padha sing tanpa pamrih. Lan gandeng saniki Pandhawa lagi padha dadi bandan dikunjara dening Prabu Jayalengkara. Mila Cantika niki mangke sing kedah saged paring pitulungan pun. Saniki sawetara mang tindak riyin goleki wonten pundi Pandhawa sing dadi kunjara niku. Pun sampean mangga anak-anak kula. Monggo to Kakang. Yo. Tak estokke lan sawetara Gareng Petruk Bagong tak jak. Dadi kanthi lakuku Kakang. Aku nyuwun pamit. Nggih. Mangga anak-anak kula ben wonten sing gara-gara mengke teng dalan. Gareng Petruk Bagong, kowe saiki nderekke Ndara Macan. Wis. Saiki kepiye? Ya lagi iki lho Punakawan kok kon ngetutke macan iki. Wis iki mengko kacau ora sida jajan. Kamangka detku ya entek. Ngetutke macan, macane ra ndedet. Aku dibeleh ning dalan wae lah. Ora masalah. Piye, Gong? Mangkat no, kewajiban. Ngendi ana kowe nek ngelih ya engko lempung-lempung kuwi tok krokoti malah awet po bandro. Kuwi tok kunyah sak bongkomu ra entek-entek kowe. Wis mengko pikir mengko wae, sementing saiki ayo derekke sinuwun macan kuwi. Ndara Macan, ayo diderekke. Gareng diceluk Gong, Gareng. Reng, ini. Melu. Lurah Semar lawon sampun dumuk marang kunjungiro sakti wonten wigati kangge gati sigra amuja wujud Semar katarimah panyuwunaniro jelek wonten wujuding Semar Badranaya. Ya lah dalah. Lagi niki Semar ora urung mung pasrah bongkokan. Kowe ngerti nek Pandhawa wis iso tak blengket, Baladaya wis mbuh ra karuan dununge. Merga wis wedi karo aku, Kresna semono uga wis trima mlayu. Saiki mung kari kowe. Mung kari kowe yo, kowe tak go ning kayangan dandang mangure dadekke bekakak kaning atiku Semar.
saya dalu raras apyara sorot lintang ganggu medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita Om Karanggewan Udyanira sang tejo rombreng lero swaraning madu pronto manungsung sarining kembang ler tandure Sumilir taijo raya-raya tak senggoda mantenanya penekna blimbing kuwi Sreping sangwang arko gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sangwang pertanggapati ingkang jembar saking perang wetan nadyan kenangan megar gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewe tata sing kamantian dewasane nang nawa kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete kaloba sumawer cita anggara regata buddha maesaras patimintuna eka twitri catur panca cacapta astana dasa
gara-gara. Gara-gara ing Jawa Teng Pak Lira Sakti amung rumati miji loro parepat menawa kawan Lira Semar Gareng Petrus menawa Lira Bagong. Ingkang sami gegojekan madyan ing Ngorombo alon harire. Thank
Cuwit. Sikilmu suwen, Gong. Agak mulane mandek sikilmu rung suwek, Gong. Gara-gara karo ya ngenteni sinuwun macan le mangan suket kae. Apa macan ki mangan suket? Lah emang goleki apa? Ah, Bu. Wis penting ditinggal gara-gara sik ah. Engko iso ya, aku iso nggumun. Apa? Kowe iso dadi macan. Iso nggumun aku tekan saiki. Wis. Ora usah dipikirmu, dipikir mangko to, Gong. Soan ning ndi, Gong? Nang Pulutan. Ya. Acarane apa, Gong? Acarane rasulan utawa mertisa merti dusun. Ya. Mau ujupe mau pirang-pirang wis diaturke ning limbahan. Nonton limbahan ra mau? Nonton. Nonton mau aku. Iya. Wah, jan penyanyine jan. Heboh. Iya. Karo nilek-nileki nggon HP, Gong. Mbok menawa ana pamundutan mlebu meneh. Mau urung kabeh lho. Lho dipinangkane kabeh iki lho sono sing amplopan ning nggon aku. Iki mau nek ora kleru tembang. Oh, bawa pangkur Semarangan dawah ke tembang langgam angenteni yang nyekar Mbak Agnesia Nandasari. Kowe siji kowe. Ya. Mau ana putra Nusantara saking Mbak Linda Singapura. Keparang transfer 300.000. Sik iki mau langgam angenteni iki mau sudah menyawer 50.000. Ya. Ana meneh ra? Sesideman. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.